Tuntutan seko sing kagungan hajat ditokke ya kena ora metu ya malah luwih utama ngendikane tuan rumah ya Pak Kasman kuwi iya ngene ya nduk ya mung iki kanggo selingan wae terus mengko sing baku lakone wayange iya ning nek ora nganggo ngene iki rak ya ora priksa sing kagungan hajat sapa njuk wigatine kuwi apa sing kagungan dalem kuwi asmane sapa? Kuwi asmane Pak Kasman. Nimbali aku nduk lumantar putra mantune rawuh ning gonku. Siji saka ngambal, sing siji saka kaibon omong-omongan ngalor ngidul ngetan ngulon. Iya. Bareng kentekan ukara aku takon, Mas Antok, ngambal niku sampean sebelah pundi kali ngene bapak kula? Jur Mas Antok ngendika, kula wetane Mbak Tiyah, Mas. Wetane Mbak Tiyah ning biyen kula teng mriku. Terus tak oyak, lah wetane Mbak Tiyah niku ngene sinten apa putrane sinten sampeyan? Mbok-mbok kula niku tepung kalih piyayi ngambal mriku. Nek karo panjenengane Pak Bambang kuwi pegawe kecamatan aku ya ngerti, karo Mas Pardi kuwi pegawe kecamatan aku ya tepung. Iya. Kidul wetan kono ngambal pinggir sawahku ya tepung nggone sapa nggone Mbah Kiai Dri kuwi ya kenal bae iya terus dheweke ngendika jebul Mas Antok ki mau putrane Suwargi Pak Min sapa Pak Min garwane Bu Pipin tekan nggone tak rangkul aku mrebes mili mergo jaman biyen kuwi aku dolane ning gone Mbak Tia ya ning gone Pak Min ning daleme Bu Pipin kidul dalan kono jaman biyen aku dibonceng ke simbahku saka wetan iya numpak prau numpak gethek nganggo pit wedok mung botek kepengin ketemu karo bapakku kono kidul ngono ya Pak
njur wigatine apa? Ketemu sedulur, ya Mas Antok putrane Bu Pipin tinggalan Suwargi Pak Min dagel ketoprak. Ya. Mongko mbiyen jaman jaya-jayane ketoprak kuwi Bu Pipin Pak Min kuwi nggone nggonku. Nek kanggo ora tau kondur ngulon ya lek sing manggon ning daleme mbahku. Mbahku putri ku ya ngumbahi wong sak Dayak. Ya ngliwetke ya masake. Ya, ya mapake ya ngresiki nggone. Mula hitung-hitung jur dadi seduluran karo piyai ngambal, karo piyai mirit, piyai butuh, kuwi pirang-pirang. Mergo saka darmane simbah biyen ya mak. Wigatine ngene lho nduk, Pak Kasman nimbali aku lan kowe netepi dadi wong tuwa mala kramake putra-putrine. Sing wis diresmekke mawaman muga-muga penganten sak kloron iso langgeng le padha brayan tumekaning delahan lan diparingi momongan ingkang soleh lan solehah. Amin Allahumma amin. Muga-muga selamat pengantene, selamat sing kagungan ajat panjenengane Pak Kasman. Ning udu Pak Kasman bakul sate. Nek Pak Kasman iki bakul rames. Bakul rames ning pasar ngambal. Mergo landesane apa nduk wong tekun entuk teken. Mung bakul rames wae iso bayar pekaran 700 juta. Putrane do ning perantauan ning luar negeri wah jan. Sugih-sugih kabeh bali do nggawa koper jerone dhuwit lho nok. Nek ngono nanggap awake dhewe wis ora tau mikir wong ya ora tau ngenyang kok. Pira-pira bruk tambahi iki watake Pak Kasman. Sing rada welut iki malah mantune lho nok. Mantune mergo nglek wayang ngenyang wae. Ning ya ora apa-apa, ya. Mantu saka ngendi? Saka Kaibon. Ya. Ayo, ora ketang sak lagu rong lagu diaturke nggo selingan wae sing baku wayangane. Dawe ngono. Oke, ora masalah. Bengi iki nduk dirawuhi kadang seniman rombongane Suwargi Mas Seno Nugroho. Sing ngendi? Kakung lan putri. Tak tepung kisike. Ya, larase tetep nganggo pelok. Sing nomor loro saka wetan ya kuwi diin Rengganis kuwi mbiyen ya sindene Suwargi Mas Seno Nugroho. Sadurunge melu kono ya dadi penyanyi ku mbiyen jaman rega 50.000 nganti saiki meloku 75. Mbiyen urung duwe anak nganti saiki duwe anak 3. Mbak Iin terus endi meneh kulone meneh kuwi sing agem kaca tinggal Mbak Ayu Purwalestari kuwi ya sindene Suwargi Mas Seno Nugroho sing mlebu ning YouTube kae lho nok. Kok YouTube sing ditonton wong sak dunia kajenenge YouTube ora YouTube tulisane nganggo boe le maca YouTube iki piyayine iya terus kulone meneh kuwi Mbak Nanda Sulastri saka Bantul Delingo. Ya, kuwi biyen ya sindene Mas Seno Nugroho. Kulone meneh, kulone ora sindene Mas Seno ning sindene Mas Narpo ne. Ya. Terus kulone meneh kae sindene Pak Dalang Dharma asmane Ibu Suwarti. Ibu Suwarti. Saiki wis temuwa. Temuwa apa bola-bali ming dolan nang HP wae kok temuwa. Karang go hiburan kok. Terus kulone meneh iki bulikku. Ya. Ya sindene bapakku nok bulik Nastiti pancen tak aturi men apa men ketemu kumpul karo sedulur. Seniman kuwi nek nom-nom kabeh kuwi wis ora ana hiburane. Ketemu karo sing sepuh umamane sing nyaron kae pengendange bapakku. Oh, kae Mas Kantong. Jebul Mas Kantong isih sugeng. Tak kira wis mati. Kok suara ketok lah kok jebul isih urip. Kuwi lho nok nek nggunake seniman sing tuwa ngono kuwi. Nek seniman nom kuwi ora diapali wong, nek seniman tuwa. Zaman Mbah Mangun Glindhing biyen iki pengendange bapakku sadurunge Mas Kantong dadi pengendang. Pengendang iki Mbah Mangun Glindhing. Kowe kok ngerti? Ya mung ngomongi biyen aku ya urung menangi. Iya, terus kulon dhewe kae ya ibuku. Biyen zaman isih suarane apik nom ya cok melu bapakku. Ning malah wiwit Kanjeng Nabi Ibrahim nganti sak Yahmene isih tetep mantek dadi sinden. Ngono ya, Mak. Kae ngelmune blegedegan ngono dhewe. Tase dinglike dibuka ku ra ing sine buku pirang-pirang. Buku apa? Nggone wong blonjo wong utang dagangan ning Kutar Jorong disarutang dilebokke dinglik. Iya. Buka meneh plastik jumpel-umpel kene ngono. Iya. Sing wetan dhewe kuwi adiku Ambarwati.
sekolah ning isi Solo. Ya no tak nepung isi jimboko sambiji sing ngendi. Sing klasik riyen tak nyuwun Dik Ayu Purwalestari tak aturi jumeneng diserepeki Metaraman Jaya. Wilujeng dalu Dik Ayu. Nggih, wilujeng dalu Pak ora semangat iki janjane mikirke apa? Mbok wis ora usah dipikirke no. Sing ning panggung ya sing ning panggung, sing ning ngomah ya sing ning omah. Kok ora karo bojomu? Nembe kumat niki. Kumat gemblunge apa kumat apa? Kok kumat lho. Asam lambunge kumat. Nah, nembe gerang ngono aja muni nembe kumat. Nek wong kene iki nek persepsine kumat ki berarti gemblung nek piye kene. Berarti nek ngono nembe gerah kumat. Iya ya muga-muga enggal dangan ya nok. Amin. Kuwi nek asam lambung kuwi sing lara nggon ngendi? Awake no. Ora, asam lambung kuwi sumbere penyakit saka nggon weteng. Nggih, lambung. Simbahku biyen. Nggih. Kuwi ana jenenge Iduwayu. Iduwayu kowe tangi turu sak durunge kowe raup, sak durunge kowe mawik ning kono di toilet. Kowe kudune nglomoti wetenge bojomu. Dilomoti, yuk disuwunke. Muga-muga waras slamet. Kuwi jenenge Iduwayu. Neng ora kena sikatan ora kena kemu, mergo sing mandi-mandine ku ya idu sing mambu kuwi mau jenenge Iduwayu. Gelem kowe engko bali saka kene kok ora urung turu. Nggih, dereng. Aja turu, aja kemu, terus golek bojomu dilomot. Nggih, pundi? Ya wetenge mosok gon ngendi lho. Sing dilomot weteng. Lah sing lara asam lambung. Nggih. Mosok tungkae kon nglomoti ya ku jenenge ya penghinaan. Niku nek asam lambung, sing didilat nggon wetenge. Weteng. Nek mumet? Mumet rak gon batuk. Batu sing dilomoti. Iya. Nek tedun. Hah? Nek tedun nggon ndi? Duka pundi. Oh, tedun kuwi kondor ya? Nggih. Kuwi ora dilomoti ora nek tedun. Nggon weteng sak ngisore sithik. Aja dilomoti nek nggon kuwi. Oh, mboten, mboten angsal. Heeh, aja dilomoti ning dikareti. Oh, dikareti. Diuntel-untel karet ya toh. Men ora mlorot. Lah iku solusine ngono. Kuwi nek simbah-simbah jaman biyen. Nggih. Ora apa meneh. Enek beleken. Beleken ku ya dilomoti ning ora matane. Ngisor apa ngisor alis telapuan mripat dilomoti. Oh, ngoten. Aja nggon jerone mata aja. Nggon telapuan mata sing dilomoti. Apa meneh? Nek dodone sesek. Dodone ya dilomoti nggon dodo. Tak penak bae to. Wong kari nglomoti nggon di sing lara megaring kuwi ngono lho. Penak pokoke wis. Apa lara apa? Nek ambeyen. Ya ora kelakon ambeyen kok kon nglomoti wong barang kaya gincu ngono kok nglomoti kowe. Kae digoleke bluluk. Oh, bluluk. Bluluk dibakar, lancipe kae nggon dhuwur juk dijagongi. Men mlebu sak bluluke. Nah nek bluluk engko mlebu wis ora kelakon kumat meneh. Mergo kena nggo nyumpeli kuwi lho. Ora penak to. Ku simbah biyen sepele ora kokean ragat ning mari lho yo. Mari nggih. Mari. Nek anyang-anyangen. Lah beda meneh. Dilomoti. Ora nek iki ora. Jempol sikil dikencang karet sing kenceng kuwi nek anyang-anyangen. Di kareti mbaiin. Mbaiin wae tek kok. Sing dikareti nggon jempol sikil lho. Orang gon jempol gon dhuwur. Lah kok iso jempole? Gon jempol ki ndas jempol gon ngisor sing dikareti. Ora kok kuwene diuntel-untel karet ora. Lah sing anyang-anyang ora dadi jempole. Kok ning urutane salurane ki urate tekan gon jempol sikil. Dadi nek sing lara gon dhuwur sing dipacet gon sing ngisor. Ora kok dhuwur diuntel nganggo karet. Lah nek lara untu nika kok sing dipijeti tangane. Wah kuwi urat saraf nek kuwi. Oh, nggon sarape. Iki beda meneh beda jalure. Kudu Iduwayu nek kuwi. Oh, lha napa? Ayo kuwi jeneng wong lara untu ki urusane urat saraf, kudu dipijet. Oh, dipijet. Iya. Ngene ya Mbak Ayu. Nggih. Sowane ngambal iki tanggane bapakku. Aku mau ya wis
nyuwun berkah pengestu Suwandono dandan ing kono. Iya. Muga-muga enggal diparingi dangan le gerah iso pulih kaya dene winguni ngumpul manunggal nderekke karo warga masyarakat ngambal kene. Mergo nek dadi bintang tamu ning kono-kono kuwi lumrah lho, Nduk. Bintang tamu kok ning daerah dhewe wiwit jaman lahir, dewasa, gedhe tekan sepuh isih dadi mustikane piyayi ngambal. Ora kok ateges ngalem kuwi mergo wong tuane dhewe kuwi ora ya mak. Mergo pancen buah pikir kuwi pancen cemerlang, penggaliane kuwi kaya berlian. Iya. Di Sugata Nduk iki ana pamundhut kadang saking Jakarta. Iya. Tebih nggih. Tebih sakderengipun ugi mantun nuwun ingkang sampun kepareng rawuh. Kadang kula Mas Iman Nur Kayat. Nggih, Sadewa seduluri dalang Eko Suwaryo saking Kebumen kepareng rawuh nenggani kula sak kanca. Matur nuwun. Nggih. Menika ugi wonten kadang kula saking Jakarta. Nggih, Mas Anwar ugi sampun kepareng manunggal. Nggih, matur nuwun. Nggih, niki maringi sekedap. Nggih. Maringi napa? Nggih, nah, nggih. Niki maringi saweran kalih yuta. Nggih, saking panjenenganipun Mas Ari ing lenggah wonten Saudi Arabia. Mas Ari maringi kalih yuta. Menika ngresakaken pepeling lan dadi ati. Pepeling karo dadi ati. Dipinangkan ya, Nduk. Nggih. Kok duwite matur karo Ibu Suwarni. Matur pripun? Ya, Bu, kula di tempelke. Kok ditempelke? Dipetelke ngono. Nggih. Ugi matur mbanuwun penyepun kadang kula sepuh Bapak Kiai Hanafi ngaturaken sugeng dalu sugeng wungon matur mbanuwun. Uga disengkuyung bengi iki Nduk live streaming Salinda. Salinda 797 memang untuk Anda. Matur nuwun. Larase pelok barang yo diaturke dadi atine wae. Hati-hati nggih. Nangge bawa. Ya dibawani, mosok 2 juta kok menggelnes wae. Wah, anten kibote to niki. Oh, nganggo. Melas kaya ana kanca kok ora tuku rokok. Wis ngene mangkat-mangkat ngene. Wong jane ora nganggo urgen ya ora masalah, wong Pak Kasman ya ora nuntut urgen ning ora melas. Mosok kene ana wong diparing rezeki kok ana wong ora iso tuku rokok ora ya melas. Nganti nawake pasir bareng karo aku. Pingin apa? Oh, nembe bangun nggih. Nah, aku le wangsul, aku ora butuh pasir Mas Pur, aku butuhe malah duit iki. Kok butuh duit? Nggo bayar tukang ora butuh pasir ora. Iya. Monggo diaturke nganggo bawa, bawane nganggo Asmarandana. Lenggah Mas Puye kalian macet monggo. Aku iki seneng nek karo sedulur enom iki. Jan. Piye kok lucu banget. Kok malah lali aku lho nok urung tak tepungke kejaba piyai putri niki nggih krune Mas Eno sing ngendi ingkang ngasta gender menika asmanipun Mas Parjo Eskar Serjana Krawitan asli piyai saking Serandaan lali gender ora ditabu-tabu dadi ora mireng niki nggih wiyagane Mas Eno pengenonge Mas Eno nggih penggendere sing angka loro wiro swara ning dudu wira swarane Mas Eno ning tinggalanipun swargi Mbah Timbul Hadi Prayitno ingkang wonten rekaman Duryudana gugur lan Dasamuka gugur niki piyayinipun Pak Dalang sapa nyana saking Imogiri Bantul Ngayogyakarta cobi jumeneng Pak sapa nyana men piyayi ngambal do mriksa teng mriki mon jumeneng hormat ya teng mriku niki cobi kejaba dalang nduk iki teng wetan. Nah, niki nggih abdi dalem Kanjeng Raden Tumenggung.
Kanjeng Raden Tumenggung sapa nyono? Iya. Ndereke swargi Mbah Timbul. Saiki tak opaeni dadi rombonganku. Kuwi aku sing anyar sinten Pak Deleng? Niku sing saka kula. Niki nggih dirawuhi bintang tamu, Nduk. Sinten? Saking Banyumas. Wow, anyar niki. Wiyaganipun swargi Pak Dalang Sugino siswa carita. Oh, ingkang pundi? Saking Notok. Jumeneng. Nggih, Mas sing saking Banyumas kula aturi kurmat piyai mriki men do tepung sing pundi piyaine? Jumeneng. Marek ngaler. Kurmat. Walah. Niku rombongan saking Banyumas niku. Oh, ketok suwe mboten ketok nggih. Wong kula ya ora kenal nika nembe rawuh menika. Oh, nggih. Nembe kula kenal terus kula aturi mriki. Nggih. Wiyagane Pak Gino riyen nika. Among. Among. Ati. Pawi. Matur nuwun kadang saking Jakarta nggih ing sampun kepareng wungon ugi atensi kula asli saking Banjarpasar nggih saking Mas Sugiyarto matur nuwun nyan ki dalang nggih nyambi WA to ora WA ki dadi MC kok WA piye iki wong atensi nek ora diwaca ora njuk gelo to nduk oh nggih gelo pamane wiyaga do nampa amplop kok nganti ana wiyaga siji kok kelimatan ora ana amplope ku ya gelo lho. Orang beda omong WA aku. Winganane rumah saku sing nyeter ya wis tak catet ngono. Nggih. Lah kok jebul. Lah niku ngene tanggalan nyonyok kleru kok. Jebul sing nyeter kok ora ono. Iki sing ora ono duwite apa wonge niku. Ngan iki nyok kei tanggalan nyok geseh. Heeh, ya pancen saking geseh wonge kuwi. Luput pisan. Luput. Yen gampang, yen gampang, luweh gampang, yen nangel. Gonge digayeng keco langgam dadi ati buka celuk dados nduk. Ngeli sing kaya ngapa sitere gampangi dadi men adiluhung suane duripke. Malah bangat rai
hop. SGP ingkang live streaming utawi ingkang kepareng nyalirane rawuh piyambak utaminipun kadang kula Mas Iman Nur Kayat iya uga direwi piyai saka Cilacap ngasta pit montor boncengan lho nduk coba mongko Cilacap kene iki patang jam ngontel numpak pit montor mengarep meresani wayang sapa Mas Bima karo Pak Sumadi piyai sepuh-sepuh ning pandemen wayang dudu ora-orane dudu sinjane dudu penyanyine ning urutane cerita sing digatekke karo piyai Cilacap kuwi kono kuwi nggone kok arep golek penyanyi sing nom-nom kuwi nggone Cilacap garapan sing ngendil-ngendil ngono kuwi wis nggone cara kulon kono iya lah karepe piyai kulon malah kangen karo piyai wetanan yo janane kuwi sing keprake cling-cling-cling-cling kuwi malah sing digoleki sing brek-brek-brek-brek garapan wis bandino dalang
sewu dalang ku garapan ya werna sewu wis umum ngono ya mak. Iki ketoke jamane arep bali kaya jaman biyen malah akeh penikmat seni sing kepengin ngrasake kaya era jaman biyen ora nganggo penyanyi ora nganggo orgen. Iya. Yo diaturke iki mau. Iki mau dadi ati minangkane pundutane kadang kula Mas Ari saking Saudi Arabia. Iya. Jamane maju nduk dadi mamane kepareng ngrasake lagu ora ku mudu rawuh. Nyuwun nomor rekening terus transfer mengko tak pinangkani. Kejaba ku yo dirawuh kadang kula sepuh Mas Yanto saking Sumber Jati. Matur mbah nuwun Mas Yanto rawuhipun. Yo gilirane tak ngaturi kadangku langsung bae iki ana sing ngersake pepeling lan gelo gelane gelane mengko nggo penutup pepelinge Mbak Nanda Sulastri. Ya kene Mbak Nanda. Mbak Nanda Sulastri. Najan piye sepuh ming ketok rada enom disepoti co. Sepoti yo. Tenuwun teng ngambal empun napa dereng nggih. Wonten ngambal. Nggih. Rumiyin nate nderek panjenengan. Kebrek nggih. Kebrek nate teng gondang nggih nate. Nek teng ngambal resmine rak dereng. Dereng. Lah donga mawon muga-muga Pak Lurah mriki njuk nimbali sesuk. Nggih bismillah nggih mugi-mugi. Gelem to? Nggih. Ning nggih niku wayangane piyai mriki, Mbak. Nggih. Mboten teng mriki. Wonten pundi? Teng tengah pasar. Tengah pasar. Oh, pas mriku wong do dagangan bakulan niku terus mriki wayangan. Niko, orang nganggo kajang gelem toh? Kok saged toh? Ya wis pokoke butuh dhuwit apa butuh apa? Nek butuh perwira ning keraton. Mriki gone kaya niku kudu diderekke mawon. Oh nggih. Derek mawon. Ning biasane ning rong taun iki nggih duka wong yo ketoke ora wayangan ning rong taun wingi nek saiki ketoke nggih mun pulih mergo Pak Lurah Pak Haji Tino wis ngandel tenan. Mugi-mugi mawon. Mugi-mugi. Pokoke iki ana pamundhut pepeling mangke gelane Mbak Ambar karo Mbak Iin. Nggih, bawani mboten. Wong nggih napa ya. Nek bawani jane kula nyuwun rencang. Oke, sing pundi sing dipilih? Anu, bintang tamunipun. Alah. Kudu gelem. Wis pokoke piyai saking Banyumas. Inggih. Rak ngeten nggih Mbak Cangik, kula rak saking Wetan Jogja. Ketemu kalih. Kalian piyai saka kula. Nggih, saking Kilen. Padha karo Mbak Garam ketemu di Garam di laut. Di laut. Ketemu di piye garam di laut nggih asam di asam di gunung ketemu nanggon jangan rewel nggih mbok ramanjang ngono tukang eso niku nangis niki panjenengan iki dikangeni lho piyayi kathah lho Joko loro kuwi kudune ora iso pisah. Ah nggih to, Mbak. Jaman durung duwe gamelan nganti sakniki kula duwe gamelan, orang ilang-ilang sampean yo ikut andil Mas Dalem opo. Lho, kuwi panjenengan ki kudune yo kelingan jaman Joko loro ngantek saiki. Ikut andil lho. Jenengan ki iki lho melu tuku lho iki lho piye to? Nyongkon ngomong apa sih? Alah biasane ki lho cul-cul-cul ngono ki lho. Niki ini kan lagune pepeling dibawani niki sing nyuwun penyanyi saking Jakarta Arab Saver saking Arab saking Arab jadi niki mriko ben ketone marem jenengan bawa dadi rusuhi nek dirusuhi malah mboten apik mriko malah kegelan kula niku mboten rumangsa dirusuhi kok
Wah, kok pancen nyaya. Yo, dibawani Mas. Wah. Mergo dibawani kula tak gambang. Kin malah kepenak banget, Mas. Nek bawa ora digambangi. Napa? Ora digambangi ora. Kali ndonga ben ampun kelalen sih. Ora usah dongani. Yo. Rukun Islam. Rukun Islam. Terus montore rusak kok gampang. Piye? Mobile rusak niki wae wadul. Arep dadakke po? Arep dadakke po piye? Heeh. Yang kok bari karo kowe dadak kena. Wong lek kondur karo Mas Parjo kok. Wong kali sinten? Karo Mas Parjo. Lah ya ora wani-wani. Dari Mas Parjo. Main nggih suarane jenengan, Mbak. Pripun? Main. Ning dek ben mboten main wong jenengan mboten tindak dadi. Mboten niki piyayi mriki jenengan pentas teng mriki nggih. Nika di napa? Streaming napa? Nggih, streaming. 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 Dadi jenengan teng mriki niki sing nonton kathah jane teng wingking nika nggih kathah. Nggih. Wong enten penyanyi panjenengan. Terus e ugi wonten transferan mlih mriku Mbak Nanda. Nggih, saking saking Mas Suradi. Nah. Piyayi iki mrik ngambal asine ning Lenggateng Jakarta. Nggih, mriku nyawer sejuta. Pinten Mbak Cangi? 1.500.000. Weh, ngandel kan. Alhamdulillah. Nggih. Niki kudune dilebokke nomor rekening kula ora nomor rekening Ambar. Soalnya teng Ambar ora ora dibalekke teng kula. Tapi kan mlebu teng kas. Ora. Oh, mboten. Niki apa? Matur. Aja pada titik gelake piye kuwi aja pada ditindakke tinggalke tindakke tinggalke aja ditinggalke berarti kon ngestokke nek aja ditindakke berarti mboten angsal ditindakke niku mbet tidak boleh di salat. Iki salah kata, salah ngucap iki bahaya iki. Lah nggih. Wah, jenengan pripun wau? Aja padha ditinggalke. Oh, ditinggal nang nggih. Berarti jenengan di salat nggih. Insyaallah. Waduh, insyaallah. Waduh. Takoni Mbak esek-esek takoni. Takoni ya coba. Saiki panjenengan jajal nek nekoni aku sampean salat ora? Non. Sampeyan sholat ora kok nek ya sholat. Lek nakoni ngene wae kok maca syahadat wae. Nah, wis. Saiki njenengan maca syahadat coba. Desal, coba. Langsung. Pertama keprimen. Yeah. Oh, sojo takon. Ya ora iso. Pertama piye? Jare ngaku desal. Islam, ayo. Yang kok dirambung nadisit, mengko nembe kuwe. Kok mesti alasan. Ora maksude kan konek bolak-balik ngomong kan dadi ora butuhe saiki. Jangan-jangan butuhe saiki nek ora butuhe saiki. Syahadat yo. Keprike mulai syahadat. As yo. As terus haju Allah. Terus wong untuk kompong iki dadi diangel lah. Terus la ilaha illallah. Angel Mas lah untuk angel Mas lah. Wa as haju haju terus Allah ana ana terus Muhammad Muhammad rusul rusul apa Muhammad rusul rusulullah nggih yeah. Angel Mas kula ilate Mas ya angel wong kowe wong kafir ayo terus nambah nggih reno ya wong melu ya ora apa-apa nenong sahadate kang angka siji kang angka loro
sholat kang angka loro sholat dene kang telu dalange bisa marahi jenengan kang kantong panjen kaget mingi. Nggih. Nika nglirik jenengan mawon. Ampun biasa. Nika kali jenengan seneng ya. Jenengan ora apa? Don. Jenengan ora apa? Lah wong nyong ora melu terus saiki kantong nganggo sarung dadi main banget. Ramadan ini. Ramadan nindak napa sa. Nenon. Kapat za. Limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Bon, monggo cok dados pepeling tentang mriku nggih. Sungguh kendang, oh sungguh kendang, sungguh kendang. Okay.
Iin minangkani pun bertani kadang kulo iip meniko je asli asli se Mas Suradi Petangkuran yang ngelenggah wonten Bandung ngerasakan gubuk asmoro lan tembang kangen siji wae yo nduk engko tembang kangen teng maji goro-goro niki gubuk asmoro ning nganggo gedruk nganggo gedruk heeh rasa dibawani nggih nggih ngoyak wektu nganggo gedruk bukane saking dram napa saka kendang monggo do rembugan sing baku wong nabu niku aja ming do pentelengane do omong-omongan iki arep apa suwe apa ngono ora ming do ming meneng bae ayo monggo co gubuk asmoro.
kliwiri. Bareng-bareng ora kompak karo oh, ini kok bareng yo. Yo. Terus. Cetetan sambil ingat. Hey. Mau gede. Kan menen duk ayo bali ning papane dewi-dewi yang